Wek, cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli tak kono bodho. Kowe bagong. Ngomong ning dadane Bagong sing wujud Baladewa Alugara kalakon gretek tengah kurban kabeh. Woi anjala. Pedro. Pedro. Wah, sio-sio tenan ta sisi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pintro kantong bolo. Pripun Ndara? Bolo dewa sing kae nggawa alu, Pintro. Aku golek nolesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Ndara, aja sembrono. Kewis mangkat. Oh nggih, wis tak kandha. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok yo. Kene sing gembrobos e to urang-urang bejane totoh nyawa e wadake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, lho, wis ah, oh ngono. Wis tenan. Ganggu wong ngombe es. Nang bayar urung e? Urung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jamah-jamah. Omong karo bakule ngono ra entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ha ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, bola dewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho iki nggawa genter iki apa? Hocah. Wutecah wong. Wah setan iki Bagong ngisin-ngisin aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa polahe kaya wong edan. Ah wacu. Ora ho ho ho. Wong iki yo wae. Wah mutar wae. Al-Fatihah kujuk kiseno nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Yen ngandika magawe obronto. Oh.
Satria Jagat Pangestu Ngoroko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki nang apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalono. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalono apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Yo. Petruk. Padha kandir harjo sak praptamu ning negara Indrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah ungguh. Kula nyuwun pangapunten dengatanipun kula menika namung batur. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Milujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono kula pundi kejimat daya nono ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki. Wegi ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu e ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo gane dhewe ya, Truk. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton ya ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo gane dhewe. Mene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe iki wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh. Bagong dalem padha kanthi harjo sak praptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kandung bolong Padhara Raja Saprabtamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong Padhara Raja Saprabtamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih, Pun. Yo tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Nun nggih, sanget anggen kawendhasaken sinambi jimat paripe. Wah, kowe kemos kami sosolan lambene ra. Petruk kandung bolong Padhara Raja Saprabtamu. Pangestunipun Dara Sencaki wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo Petruk tak tampa prayogakno. Nun nggih, Bagong. Nun. Padha kandhira raja sak praptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Dara Setyaki. Bekti kula kunjuk Dara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Yo Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayane ning kasantosan. Petruk ora harjo, Petruk. Ndara Pati Udawa. Yo. Wilujeng den bekti kula kunjung Ndara. Yo, tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Nun nggih. Bagong Padhara Raja Bagong. Ndara Udawa. Yo. Wilujeng den. Yo Bagong, suwe ra ning nggonku kowe. Nggih, sibuk. Kula sakniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing milunggan kula tak nyelake nggih. Yo, yo. Pun panen apa? Wis. Napa? Tilo. Wah cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Yo rasa nesu. Kuwi ora. Dipun sekecaken nggih Ndara Udawa. Lho kuwale. Oh nggih sik. Disekecake Bang. Nggih sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta ambo bilih wonten tempat kula anggen kula mun jatung sapa paduka sanata ora dadi ngopo Panakawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya.
bapakmu ya gini, bapakmu kena apa kok utusan Sirapana kawan suwanan yang projek Ndorowati ngeten sini karang kademel niku wonten kejadian sing luar biasa tegese piye Petro saniki bapakne anu bapak Semar niku anake ora ming telu lho anake bapakmu ora ming telu nggih pira papat lho apa garwane wong atuamu Dewi Kanastren nglairke meneh mboten mboten lah kepiye bapak niku gadah putra angkat duwe anak angkat nggih ha critane ngeten nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib lho tenan kok iki madhot cengengesan ora padhake Semar iki ora salat po Semar iki salat limang wektu malah kok bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala musala niku ora kidul kulone omahe bapak niku ora tau digoni iya Petruk aku wis tau tate tekan kono lah nggih lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala bocah enom bagus mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali bagong niku mboten beda wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah sapa sing meruh adi kula niku wah wis geger pokoke ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku bocah mau saka ngendi ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk lumlaku terus ngiyup teng musolariku lah terus dipek karo bapak disekseki karo tangga teparo pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak gendurenan tasakuran lare niku diparingi asma Bambang Senet Bambang Senet nggih apa yo arep melu goro-goro mboten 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 melu niku wong piyaine we bagus kok ora iso lucu ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka Ndara Irawan persis plek niku tenang ha kula ning karo Bagong nganti meri kok kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar kakangane Bandam sesih Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak ngoten niku lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong lara bocah niku kaya masuk angin ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal ora tau resik ngomah entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan bapak bingung duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakon kaya di anak tirikan sing dilelo-lelo ming sik Senet apa-apa njaluk apa-apa dituruti pengen apa-apa dituruti ning kula ora apa-apa ora masalah wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo bapak Semar bener Petruk nggih lah terus ditanting karo bapak Net nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu aku iki wis tuwa bapakmu Semar iki wis tuwa nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembange wong lara iki mati nek nganti bapakmu mati mongko kowe rung omah-omah kowe getun engko Net gregah bocah niku tangi si Bambang Senet mau nggih terus ngendika anu matur ngenten iki nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir Pak. Kula pengen omah-omah. Wah. Bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Ndorowati. Wis,
bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Darawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha momen kere arep gayuh anak ratu cobi. Padha karo cecak unta cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayuh putri Darawati, tur kula ya kaget, mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen, mergo sak ngertiku putri Darawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndara Sti sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrontawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong." Duapure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha sa ora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni. Lah nggih. Ngoten niku, nah kula ajeng nyuwun priksa. Napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen Endang loro temon Petro dalem aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat. Iya Petro. Napa leres asmane Endang loro temon? Iya. Asmane Endang loro temon jenenge Endang loro temon lek kuwi entuk ya ning sanggar pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar, ora Petro, ora. Iki pancen kanugraning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang loro temen, bungahku tanpa upama. Mila saking menika Bloko Suto kemawon, mboten sah ditutup-tutupi niki cekak gambange. Kula sowan wonten ing negari Darawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang loro temen. Mila kula angebon-boning jangan jejawa sonten. Jejawa sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang loro temen badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sangetan bapa pindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Mantan putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rubo, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis. Waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni. Tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon duit semanten 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk. Yo njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng iki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet, nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau, Kakang Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos, Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Mergo Sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjike anakku Endang loro temen bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara Petro. Endang loro temen didhawuhi oleh Lesmana Mandrakumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petro. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo ta? Boyong Endang loro temen didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Sapa? Endang loro temen didhawuhi karo Lesmana Mandrakumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngopo rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang loro temen. Heeh, heh. Awi gatine dhawuhi karo Ndara Lesmana. Nang Ngastina, heeh. Kapan kuwi? Gong,
awak dhewe iki ora sida mboyonge ndang lara temon. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura iki arep mboyong ngendang lara temon dawuh karo Lesmana Mandrakumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mau ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara e wadake Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum, Bang. Ya pranata cara bareng ya tok. Saut ya ngopo. Kemarang matur sinuwun, sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Indang loro temen bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandrakumara. Oke, oke. Neng ngeten sinu. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok. Sing anake wedok mengko kepengin rekoso uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nungsa nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan, wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti ke Prabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cethek. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandha nek Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa kok? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok Wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa ku ora wae durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula rak takon. Tur. Iya, piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok-pekok. Kencir. Saman tau, Bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cobi kula, kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngonten iku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Neng nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe.
niku adiku lho, mergo tresno karo Karang Pradesan, tresno karo desane, rumangsane nek dheke urip ngenten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresno karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Heeh ya. Niku kula tri menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngaten. Niku bakale mulya uripe mergo ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ana alam padange mboten kok kegurukan Brana Picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho. Dipenggalih. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petok, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah kurang ora sa melu-melu tanggunge, ora sa cerewet kowe. Iya. Ngaten, mang penggale. Ajeng diparengke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep mregon-mregoni. Nek sampeyan tresna kali Bapak Semar sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake dalan temen dateng Bapak Semar didhawuhi karo Endang Senek anu Bambang Senek niku ateges sampeyan nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani ra ketang mintak batin Nalendra Ndarawanti niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah wis pocokan. Panus maning jajalan sekretaning bawana iblis lanat. Wah menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong. Mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe melu-melu kowe. Iya. Tandangane dhewe. Aku labur adiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek ming dunaunake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik. Ngapa kau nage? Aku sing ngutang kowe santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane. Bagong. Ponohan Bagong. Wonten dawuh. Wah lah. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggah sisan kana. Ora wedi aku nek ming ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditesik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kana. Cuma jonggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kana. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Alali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Kresmana apa? Piye? Rada edan. Kresmana iki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyaine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kana ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gedewa Bathara.
Ae, Kresna ning nganti kebrebeken kae. Kowe ngene karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Merga nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah nek kira-kira ana sing barengi rembug. Oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah, sama nar jajar karo Bagong. Oke, oke, ora masalah. Lu jual, gue beli, pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, sane kita takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho, lu semono. Kendir ora? Lho. Lu arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamu ni anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng ro bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Niko anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temen. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak butung. Oke, oke. Monggo dadi palangku kowe. Kowe saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Senet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Senet ki wong desa. Adimu Bambang Senet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Heng. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian tak suluk bareng. Men seremak. Oh, lu ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nenek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengle, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tua lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak ngunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengle? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Baladewa arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malam ndak mboten kajen. Menowo, menowo. Ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen. Pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon.
Seprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra? Ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngono tau nek. Tau nek wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya yo ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene. Rasaku ki an gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Lah iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Are ngopo weh? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadete ning Baladewa? Wenang boyo ngendang loro temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidane ing Baladewa? Wenang boyo ngendang loro temon. Ayo, sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyo ngendang loro temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawakre perkara pati-pati. Dan rak ora ana ta iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku mung gondelan cagake. Ngene iki kae. Tanganku anu ngrangkul cagak teksiut langsung bali rene. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Ikhlas sing Pices. Pices. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ana. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ana ora ana sing nggo tuku apa ta apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong pe terus lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petruk mudar mbok men. Petrukmu perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kangger mung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae, uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa iki kok limbok kok matane abinge ora jamak-jamak. Beleken no pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Wedan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan metu njaba bakon. Nun niki nges. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Gong. Kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ta? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku ki kena ning
kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesuwi ora apik. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuhun Prabu Kresna kuwi janjane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna Patih Sengguni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mung kari dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur, truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni wae kok, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip, kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Truk? Hah? Wong urip iki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip iki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sune wis ditimongsone kowe tak pundhut bali, kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip iki sik ikhlas. Ngono. Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Kusik-kusik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngopo aku sangu saka omah? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi kena 234 kuwi. Kuwi salawase ra tau tuku iso rokok, ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri Lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku kira tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki gawe piye? Lah kowe juga dadi kesel ngendi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 atau 200? 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Ha kok ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Kowe ora wedi karo Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dhek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting dhe sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah, iki perkara kowe engko ndedet aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggrek kowe mlebu angkringan. Heeh, aku ya mlebu. Ning aku sik sing mlebu. Oh ya. Kowe ning jaba sik. Oh ya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh ya. Aku nek ditakoni sik mbayar sapa? Sing momo nek sik mbayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik. Aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lambunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah engko nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha gena lunga. Aten aku kepruki bakule, kuwi wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Iya. Nek kowe bali takoniro bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Heeh. Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ra tau mes bapak ki ora mesem ki ra tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotohi pati tenan, Tru.
mergo tumrap ping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Lho, laku, aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrap wong duwe agama. Heeh. Mm-hmm. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Kuwi sok langsung ditampa ning swarga. Ha nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani saka lara, kuwi swarga apa neraka ditindingi ana becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa namen sakke? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utama ndeng. Kleru, kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Ah, wis sapa sing ketok arep goyang ndang lara teman pokoke dikukuhi terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukun iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Truk. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh, siap. Aku ki padhake gali pasar e. Nek mengkon perange mesti siap. Ya, nek do tekan ngene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan ngene dhewe. Ha, engko ora tekan ngene dhewe ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya omong runanggono magawya gelari rawang wang jen nyoto ngendikane anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rek Yanapati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kan nindang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ah niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh ora peduli, ora sang ngelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, areng apa? Maju kene kok, maju ya wani kok padhake ora. Ngareng apa? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Are ngapa kowe? Pancen tak wangsuli. Ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa bawa warisan ora. Nek mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik.
Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang. Wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Tak kirimke kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan ruang anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Hmm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kok nyekel kowe karo Petruk. Wuluh tenan ta, Truk? Heeh. Ki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal wani nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi? Ketua di plester. Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe ngono kuwi ngono ketune patih kuwi kurang ajar ora. Men. Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Nah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Kong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadar tok pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan apak, nampake kula manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Kowe terus ora minggat suara aku tak kendara dritani Kartamarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk Kantong Bolong Dolo Kartamarma. Garuk Bendoro para Amat
Tirtonoto rasa kopian gunung tampo kulo. Wagi jajalane cukup tadi bawoyo. Piclike kok goblak-ablik kula wacake tak dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa iki kuwi sing pabayakan. Lajeng hayo dusa gati. Pengiran pati negara Kesia kadhang soto negara Kesia. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heh. Tiwas sampean bengok-bengok. Pengiran pati Gustina. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal rapopo ning dituku. Jajal jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekaning pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning pati. Sampean ya kudu ikhlas tekaning pati. Jebrok jajal baraka. Hayo. Ejian. Jadi gini tiba-tiba aku bocrot bocrot gue tiba no songani babak kulitnya Petro mengguru karo gue selai tahun wow pabel bocrot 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 antuk kala jengking iki apa iki saka maci jeneng aku kowe ora apa-apa edan cokotke tikus wirak ora wedi ayo cokot ora apa edan cokot ke kodok kodok kerok ini nak didemek marahi racun udah peduli gue keracunan gue hus gue orang wedi lo kodokku wajian gue sedek usahkan ini siura gue sedek paham karena movie aku harus paham. Jurung aku gadis aku piting, aku bersekin yang lemah, mana wet kambil jurungan. Sing tak injang jani cengelmu. Lo, neng kenal jurung aku gadis aku ini banyak pola wali yang zaman aku yang sing mau buat. Oh, wah jan, oke banget aku rawa klong, aku nanti kebrobios. Iki urung sepi rawa, rawa sak perangan sing urung maju itu ayo neng tetep kudu aja wedi aja mameng Kurawa menek Prabu Baladewa maju kowe ra iso nandangi asli tenan lho iki tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho asli sumpah ayo salaman salim sumpah oke Bagong Ratanegara tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa wong sing tantang tantangan aku kok oh iya iya rapopo hei kowe lho kong neng liane kowe sih oh iya
Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentekke sedegan. Gong, hei. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedet kok ya cethile ra jamak-jamak kok. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya truk degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku rak mataku gede. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprukne matamu. Setan. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramrata, sing ora keimbang yen padha-padha kae. Jah kuloman kalah ini pengestu ini pun kawon mungso Petro kok nganti kalah ini aku isin Petro ini yang pono kawan Petro ini yang batur kok kalah nyata ini pun kawon berarti pun isin-isin monggo wis ngetok ke daya kekuatan nyata ini yuk kalah kok isi dimulai ke isin kalah yuk kalah mundur benak kono yang karyakon aduh mati aku leh Tirtanata ingi paman. Kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak duneke werna-werna. Kalah yo kalah. Gajigul, gajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek mungsuhe Petruk kalau Bagong mulane kula maju tenanan mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk kalau Bagong bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati dening aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya kanggo ngopo? Kala jengking ku nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nani. Kula entuke kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho monggo man. Ha iya. Pudel kula entuke kodhok kelok. Kula beto kula templek kulit Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane bersih sampean man. Oh. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblit. Kula jajasi kula dibleseke tek lepak niku kula banter ora kapake. Wis pasrah mawon bagok. Bedek uwe duwur banget kejeloki siraku robles. Kalah. Kalah, Bang. Kowe iki kadang nata. Ngerti ra? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo kadang ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lha niku nek isin mesti melem. Anyan kandhan-kandhanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing ngurung maju? Watak-watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju, Po. Mumumu. Mumumung suwe apa, Man? Mung suwe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sing ajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Hmm.
kok rupane wis guyu arep mungsuh Petro. Petro iki wong loro-loro saudan telu saurupan. Ini ku wong ora duweni ku mung wong kere. Heeh. La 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 la. Lah kok wani karo buku karo wani ku wis jejejelen nyawok anu. Nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Apa padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng. Neraka jahanam. Mangkato aja kok kan omong ndak aku melu asma. Aku ngene kowe omong ki melu sesek e. Aku wis mikawan. Petro. Edan kowe. Uwani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakirat nyawamu barat. Gak tahu. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggemmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat dhewe. Sampeyan mriki ajeng napa? Loh, ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe ngelabrak kula, niku wong nonton kabeh do surah kabeh. Dualange petuk. Dualange goblok. Petruk kalah lo Citraksi, ini bubar kabeh, sepi. Terus orang ada orang delok, lu yang di rumah kagel, orang diundang bayangan meneh. Sampeyan yang kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, ini nek menang kulo, jelas niku do surak-surak, do keplok-keplok, sampeyan diajar kok. Sesok diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Mm-mm. Tadi nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng dualange di alam-alam sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petro wis penake ning kono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njenjang jaluk pamit. Sing ati-ati. Kaya ora weruh leting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Hmm. Ku kula kandhani nggih, Mang. Heeh. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Heeh. Tro. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Tetep terus Petro. Petro omong kali kula. Ndara Citraksi. Sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku.
Kulo kaget, Man. Lho kok ngono ngono kata-katane Petruk. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean saiki bali. Lho kok ngono Petruk? Lha iya, mergo nek sampean menang kalih Petruk, niku penonton sementen iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citra sok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo? Iya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nananasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon. Ya ora ono. Mula tinimbang kula njoto si Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham. Ah, kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Bembangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngaten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti kurawa. Bosik. Niki berarti kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Loh, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kukula tak matur sinuwun Prabu Kaka Prabu Baladewa nek nganti Kaka Prabu Baladewa menang karo Petruk, Kaka Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra suara ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya. Wilah dicegati tenan. Anggere maju dicegati, Dun. Dun. Menggari kowe sing rung maju le. Maju nggih. Sak madya mau lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa. Nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wange dapi kekuatanmu, mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku.
Aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah kecil. Maju bareng moro. Kula nganti kalah karo Purwawa meguru karo Kurawa selawi taun. Wedoan. Cangkeme. Ngomong lewat riso jeplak. Ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsuhmu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arek nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendelne wonten iki, nyo. Mbangane. Wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Gondodo apa nyo? Gondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa lho apa. Engko ki ana omong. Ya, njoto sok. Ah iya ya, aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Ya ya. Oh, we gondodo apa? Ya ya. Mburi ya kena kok ya ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Ya, lho dimatke. Kae sing rada suwe lho. Oh ngene iki jane mung suwe matke. Ya lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Muri wae ya. Kaya kula niki ya. Iya ya aku ya wani ya. Ya isih ayo. Are ngopo ayo. Muri wae piye ya? Muri ya muri. Ya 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 ya. Ah kendel e wadake. Ah, Andre. Yo, ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampean bendoro pecah sirahmu. Weh, mongmu sak buanter-buantere. Matno sastra jendralmu atekna di Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumbangso. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar weh, modar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Pisan gas. Woi duan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe, men. Kowe niku pengen ngrasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Mutar. Ra popo. Kowe dan gentenan. Aduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satri ora nepati janji ra. Ya. Ngati-ati. Yo iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung crita. Wah, ning aku wis bacut don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis yo no. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Wong di agama iki apa-apa iki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kok ya. Oh, nyo. Ut. Hei. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Wae, coba ora ana tungseng. Mesti menjo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo manduk barang sik, Tru. Ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang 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 nyang. Loro wae. Ya. Mriki, riki riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh.
ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis. Yo, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Oh, sak kuwatir. Ayo, iya ngusik iki toto-toto kok. Ayo, iya ngusik toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iki, Gong? Plempem banyu. Seko cor-coran. Kok mapyur, men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok ngelicak, Le? Urek. Yo, babo, babo. Jatahmu saiki, ye. Eh, si, halo. Wow, lek-lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dur sasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumangkah. Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagongipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggahaken dhateng paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusman ing jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten kula cepluk ketemu parat. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Lak totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti tindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Eh. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok? Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ra ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petruk. Bagong ora minggat sukun karo turu ateng kreten nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Ya muni ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Sehe, kowe iki reng kono. Kowe kakangku e, Truk. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi aku kok muni mundur. Ya oke, ra apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi.
Pitro. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe semuni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki wis dipethok karo widodari. Wow, dupak sisan lho. Aku tak ngasuh. Nek njodi te. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapusi tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng ana. Biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Dapurmu ra. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Ciloko iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bakong iki, iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Kok mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku muleh bapak getun. Eh ya. Truk. Ditep dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Meling wae nek aku ora muleh 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati ya ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahir 5 sasi sik koman 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tadi engke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kena-kena. PN-PN gagelaken. Waduh. Kena ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti. Irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Padake ora ngerti. Heeh. Ha. Wis lulus, jelengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja Patiyo Tinggi. Lho. Iye ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ah ora iso ngene tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ora Patiyo Tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Hmm. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik, sik. Kae ra statuku to, Gong? Heeh. Heeh. Juk kok tak doleneh ya. Wis cah nekat tenane. Walah, mar semar. Walah mir semen. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi angok-angok lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mesine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Nganggo gelang barang iki. Truk. Bela iki merke. Hey, hey, hey. Wah, keprok watu ndasmu. Sik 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 sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusih, Gong.
Iki kowe apa piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng donga ta to. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo Tantra. Ya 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 ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Pedro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita. Ngawur. Aman suram nonton cek tro. Goleke pusaka aku. Heh, goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nang golek. Iya, iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apa, Mas. Nah. Kowe tak ora ana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Pedro, Pedro kandung malo. Wonten dawuh sinu. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sengwe. Ora ana, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Oh iya, iya. Bambu runcing. Kok yo ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah rekoso. Yo, yes, anane iki gelem yo iki, ra gelem yo iki. Lah lumayan iki. Yo, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Loh iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentuke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men kita kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Mana lo? Panon maning jangan sekencang pol. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwale. Kuwale. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Wale, wale. Nulen nang guri, ora. Panus maning jajan suntane bone iblis anak. Jagat Dewa Batara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke, okay, oke. Okay. Sopo-sopo dukan. Ayo, Bayan Dewa, mungsamu iki Prabu boleh metu. Iki awe. Lek aku kok ngedep kaca iki, we. Wih. Ayo, amo sura merata, jaya merata, jaya di meja. Wah, setan, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki? Eh, aja ngawu, gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. So. Wih. Cangkemmu ayo jojo nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kok. Aku Baladewa.
Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah setan, ora setan asli tak kono bodho. Kowe Bagong mutek. Ngomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa alukara karo kon gretek tengah kurban lali. Woi anjala. Pedro. Pedro. Wah, sio-sio tenan ta sisi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pintro kantong bolo. Pripun Ndara? Bolo dewa sing kae nggawa alu, Pintro. Aku golek nresung. Goleke lesung. Goleke gaman, Ndara, aja sembrono. Kewis mangkat. Oh nggih, wis tak kandha. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok yo. Kene iki sing gembrobos e, urang-urang bejane totoh nyawa e padake. Lho. Pun jebul cagak gendera ngendi kowe? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, lho, Kesa. Ha, ono. Ngaten. Ganggu wong ngombe es. Nang bayar urung e? Urung. Omong nek sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jama-jama. Omong ora bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko sik tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36, siji 45. Kok iso, Gong? Nah, ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Bala Dewa. Iki apa iki? Iki toya. Ojuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho iki nggawa genter iki apa? Hocah. Wutecah wong. Wah setan iki Bagong ngisin-ngisin aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa mulai kaya wong edan. Ah wacu. Wah wah wah. Wong iki yo wae. Wah mutar wae. Prabu sampun ngados mekaten. Kresman. Pokok Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ha, jagen Dewa Badara. Andiku dhewe, andiku bocah berasa. Kula aturi sareh kok Prabu. Iya, iya, ha. Saren, sareh. Lenggah prayogi.
Lenggah Pranugi. Iya, iya, Sayu Prabu Ndara Manti. Wise. Eh, Prabu jok ngekuk-ngekuk koyo ngene iki. Sedherek sih. Inggih, Kakang Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Inggih. Inggih, inggih. Kresna. Kula nenten karep dawuh. Kula aja percaya. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, yo. Kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Senjaki. Iya, yo. Kuwi Lati Mas Setyaki. Inggih. Kadang yang pun kakang garbo noto garbo rusi edan wah bengi ke aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kwe Kresna kau pilih kabari Kresna klonton mari ngadawo piye ndang loro temen lakon tak jauh karo Lesmana Mandra Kumara. Aku kuwi sing ngandhap karo Lesmana Mandra Kumara. Aja percaya karo kowe. Kae panjalmaning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Bapak Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Bapak Prabu. Iya, senjakipun kakang nyuwun pangapura. Nggih mboten dados menapa. Sing gedhe pangapura kito senjaki. Eh, sing gedhe pangapuramu aja kito. Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Kakang Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karep percaya aku apa karep mburimu? Aku gah kaya ngene iki. Kok Prabu? Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan kowe ndang loro temon. Oh, terus? Endang loro temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula ndang loro temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun ing ndang loro temon ngaton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho. Jaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kakang Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangat jengen temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu dewa daru gedang mos debuk suwasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging dewa bagus menika mawon. Mandir anak kudu yang bisa tata jalma ngarepe kudu dijogeti wanara seta inggih tontonan kasuwargan kaya klebu dewa daru gedang mas debok susah pusti ini pari jodoh kencana pangombyong dewa bagus gamelan Lukananta dinabuh ratu sewu negara kasinggihan mekaten Kakang Prabu ing Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang jabanon cinawi. Oh. Wah, yo. Yen nadan sak tenane abot nanging tetepun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten kanthi Kakang Prabu. Yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Kakang Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Dirudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar waduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura. Thank you.
Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang tiap panon sinawi. Ong ira wang-wang ong Koko Prabu Baladewa. Iya, ana dawuh pengendikanmu apa Kaki Prabu? Lho kok kaki? Yayi, Yayi Prabu Sir Sri Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi rubo. Rubo menawa rubo ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa yang dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Welah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten kangkung dibeksani wanara seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusdindi Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salin piye? Lah dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Marah aku tulungono gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet-prepet. Kula ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki le salin piye? Tru. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Kene ora bayar aku ora entuk rene. Diane, kono 100 dhe susah ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku wis salen piye, Tru? Aku ora ngerti. Ya wis ora sanda tak kuatir tak ujo muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo Bagong. Dalam sini pun yang aku rembukan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkara nih Nuriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng apa sing dak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng anak kowe dok duwe penjaluk penjaluke manten lanang kudu nitih gajah ing wisa tata jalma ngarepe kudu dibeksani wanara seta terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusdindi Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh, ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikendhikake Sinuwun Kresna? Petro, nun bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi ngene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun wonten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, matur suwun. Gong, pun bayar sih. Heeh, cerewet kowe ngopo ta?
ana sing ngekek iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki to, Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana iki krungu iki lho. Isin aku. 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Senengan ora. Kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang ning engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tak golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikaki Bagong mboten. Nyot tampan ana kowe dhewe peken dhewe, nggo jajan dhewe. Eh, mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung. Moh. Moh ya wes. Ngono e kok. Paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucinde Parijana Kencana murine gamelan Lukanata ditabuh para wiyaga ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucinde Parijana pangrite Dewa Bagus kali gamelan Lukanata kali anu nggih ratu sewu negara ya. Heeh. Senapu? Iya. Jendane piro? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya ya. Kayu klepu dewa ndalu becamah dosa pun jendane. Engko rak rene meneh kae. Wong ming arep njaluk dhuwite kok bola-bali bola-bali. Waduh, lem perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, padake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak wayah-wayah? Ilang kabeh. Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Manut dengkulmu mlocot kuwi ora. Sampun nggih, Den? Ya sing ati-ati bae, nggih. Ya contane, Tru. Ya. Tinon lir kekonang surem sorot titan padang om om nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabe sampun nglinten kula cumalerna karena nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna. Wah. Prabu bisa warna. Yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake. Yen sinuwun nyuwun periksa kalawan aku satru ing Jodipati. Raden Werkudara. Jagat Dewa Batra, jagat Pangestu Ngara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya, pancen bener. Kowe lah dalah. Kowe lah. Persasat kadidene kejukurkan Wukirsari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biyo. Negari Singgela menika sami keberbeken kalian ngumandangipun Raden Werkudara. Nyoto satrio ingkeng lulus lahir batosipun ateteken nati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Mongko kasekten menika kinaryo memayu hayuning jagat menika Raden sedaya para kawula satemah sami kedanan lan jengantika Raden Werkudara. Yo
munsuh ingkang wingking menika sinten? Dangu kalian kula, kula pun satring Madukara. Raden Janganongko. Iki Petro abdiku. Kula Petro sinuwun. Iki lurah Petro. Nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula, negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo ndara werku dara ditresnani wong sak negara Singgela kok ndara seneng. Mboten. Tegesipun sami kedaran kalian panjenengan kula Petro anggenipun sami tansah gecul kumarucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih, nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna. Wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badran, Kakang Semar Badranaya. Yo. Apa panjenengan sinuwun wis pirsa? Raden mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin dherekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate sramung kaliyan Kyai Semar Badranaya satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun menika dados pamomong. Yo yen ngono wis tau dadi tepung menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan mesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awal sarta anggrundel ngemuti biyeh tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagungan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun. Lirikin sanging risang mawe gandrung. Waduh, Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden kula mboten badhe awal. Panjenengan Raden Ratri Kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang menggono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Dharma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Dawuh sinuwun. Padukung nimbali dhateng ngabdi para Nalindra, Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, padiri tak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh ing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel mriki lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa bocorok lintang dadi pengantu antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budhal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Tak bungkus
Gusti. Marainosmu Bangwang Aruna ati netrane nganggo rapo kini tunganeng kong lirwu sing pini panco bebetoking ayam wono merak manguhing bagakan ing ora kaya madeg oneng kayu wangan jonggring saloko Mangung siring soto kuro kambaung kesru katite merut layut sagung proratu ingat sang kapilayu sang sotomo ing kakang narado kurapi milo kayiwangan katingal panas jebul wonten suanipun titah pujangkoro ah tala perkencang waruda yang pak pong bu bolong kali jode sopor singgawi Arjuna Sowandi inggih kakang tumuntun ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah waduna pukulun sumengko anggen kula ngabiyantara ngersa paduka iwangadi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun nilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Hyang Adi Pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk suwasa pupus cindhe parijata kencana mboten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi milo kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas watun paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Hyang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya Nuwun sewu lho, Din, nuwun sewu. Mesthinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidik Pangudal-udal, menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit. Ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngiklasaken kayiwangan dateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah wong mendi suwuni ngampil wae ilang apane to Dik? Kula nuwun sewu lho. Mangke menika jenengan mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Ah, kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing kayangan, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Dik. Ulun maring adhewe. Apa ing dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka. Alhamdulillah. Oh, alah net senet ngarep rabi kok ngrekasake wong gerang to le. Ah, wis bejare adimu Winala Gareng nggih matur nuwun nggih Pukulun. Anu Ndara, ampun kesupen
pangirit Dewa Bagus setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus tanono liya kejo banget atma janing kakang Semar pribadi ya kuwi si Kumajaya mengkulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten timbalan kebat kita baliono ing karang kadempel sak kedheping netra sak keclaping tatit apa ing kita aturake kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Soso Pustindhe Parijata Kencana sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning karang kadempel matur sembah nuwun pukul nyuwun pamit. Malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur, syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jernyatanipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih, Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Dubaksa Sapa Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo di kula dherekaken di. Sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung iladal mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca ya Siwanoman kalian Bagong ya Siwanoman Siwanoman dengkulmu mlocot iki lurah Bagong nyok us malah nyok ora Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula kebiyan ya. Kula momong sampean karo niku-niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya kentut kene niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni engko. Aja. Pateni. Wih lah iki lurah Bagong niku ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggir. Kakang Siwanoman wonten dawuh. Aku tak nyuwun pirsa karo Siwanoman. Iye, babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar. Lho, penjane kok terus ngendi lho? Kula menika rumangsane urung iso males kabecikaning Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula. Kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya. Dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal. Kinaryo males kesaenipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten, Ki Lurah Bagong? Kirek. Kok ndak tok disiki ya ta? Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndorowati putra angkating Kanjeng Prabu Kresna jenenge Endang Loro Temon ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambyantuning Siwa Mayangkara lho lak sebabipun kula kadhawuhan menapa merga sak ngareping temanten lanang kudu nosra-sraan kethek putih ing kudu joget waduh mati kula kula menika wis tuwa lho nggih kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika nggos-nggosan. Pun terus ditanting wong gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku iki arep golek alasan kowe. Gelem ora, Man?
Kilurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe iku tek tuwa mung joget dhisik tok ndek-ndek ngono ta wong. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Apa malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresno karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresno, yen tresno kudune tekan karang kadempel iki. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, tunggal bayu, Siwa Setu Bondo. Isa apa ora sewu Siwa Setu Bondo diaturi rawuh ning Kendari Soto. Lho, menawi mami aji pameling namung sakedheping mitra ngen. Anoman eneng apa ngundang pun kakang saka ing wana tik brasara kakang Setu Bondo ya piye nampa ature anggere Gatotkaca kakang Setu Bondo dina iki duwe gawe lho aku entuk gawean apa ditumpaki manten lanang saka karang kadempel weh iki apa e iki telale Terlalu kena yah ini kini niki orang mendelik ini kini ngono. Wong itu nora. Wela isono tak terlalu ini. Shhh. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Weda gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Yo, dulure Kanjeng Rama iki gajah Setu Bondo Gunung Mainoko. Jajal werko lan sak piturute akeh banget bulus jimbung udu ngawur wae piye kakang waduh lah kepiye mongko yen kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar tegese kakang ora tresno karo Kyai Semar mingkari pisan iki nuruti karepane Kyai Semar Badranaya ya aku manut karo kowe Senggono Gonggeng. Geger madyaning karang kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk swarane. Nenggih lampahing gajah Setu Bondo miwah Sang Anoman ing sarangan wis prapta ning karang kadempel. Datan kantun nalika semanten wujutan kayu klepu dewa daru gedhang mas debok swasa pusindhe parijodo kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal datan ngantun nalika semanten alindra sewu negari ing kawasa gelar madyaning karang kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna temah gumuruh rame madyaning karang kadempel katinga bombong Kelurahan Semar Badranaya Thank you.
yata laruta saking kudha sang kuru kula yen namutusa sang sri kakang Semar kula ingkang sowan kakang Ismaya Manikmaya matur nuwun ya dene sak gedhagan iki kok iso njunjung derajate wong tuwa inggih menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng kakang Ismaya iya tur dasaripun kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing kayuwangan kayu klepu dewa ndaru gedhang mas deboksa sapa cindhe parijata kencana gamelan lukananta menika kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar bene syukur syukur Rama Pukulun kula ingkang sowan Kamajaya heeh kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu si Bambang Senet Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai munyuk putih Anoman syukur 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 kowe wis gelem dadi tukang joget kon kene angel ra jamak-jamak kowe semongko pira wae tok entekke tandurane wong Bagong sapa gajah situ sini sapa kowe situ bondo sini kleru wah komplit Pak Jaba wis wah ndara werku ndara neng Jaba ndara garkaca neng Jaba iya gamelan lukananta apik tenan Pak Abang oh iya seneng aku Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Wis ora usah dadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru kabeh wis cemawe. Ayo le budhal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan kae. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur-ngawur jan wis. Anoman iki njogo tunjun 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 lan abuhi mempeng e. Hooe. Wah, ning ketok dawa banget njogo. Wah, ya ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabian njaluk kuwi kok to. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa ento nang. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Darawati yo dampyak lampahing pinanganten kakung saking Karang Kadempel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis kladuk yuswa parandene. Ngenyon joget. Nganti kaya diketok-ketoke tenagane.
Sang Bathara Kamaja anggung angulataken lampahing gajah setu bondo angiring lampahing temanten kakung ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaro gedhang mas debuk swasa nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra sewu negari cara balen kebogiro ngirit laku ning pinanganten ing wingking Raden Werkudara lumampah galih-galih kadhirakan Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa Kilurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jare nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Kilurah Nolo Garing nyandang cara piyai luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik nganggo jarik nganggo keris kualik paranduring mangke datane taus dening Kilurah Nolo Garing Kilurah Petro Kanthong Bolong semanten ugi Kilurah Bagong ingkang tansah gawe geger sanggaring para kawula lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek sinambi nampi duit recehan Kilurah Bagong wis prateng negari Ndarawati. Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kencang ing risang maweh gandrung Kakang Semar nggih iki anakmu wae piye nggih niki Bambang Senet kuwi lah tobat lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar baguse ora mantra-mantra meh wae jambi sigar karo adiku lanang Janaka kula niku ya nganti ora dipercaya kare tangga teparo anake Semar kok bagusé kaya ngene ning ewa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ning Satata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu dewa ndaro gedhang mas debok swasa pusti ndhe parijata kencana gamelan Lukananta sing larape adiku dhewe Manikmaya ratu sewu negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna Prabu Bisawarna piyambak sing larapke pun komplit dalah loro temon bejamu ora usah dadak palangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya mung Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Inggih, bapa. Sesuk kamare nang jajare kamare bapak wae. Adi menopo aku harus ngurungake suarane Man ya dicutuk sih ayo rasane ana semanding nek nang omahku Bagong gak arep ndelok nek aku langsung wae rasane dadak suara-suara wong edan kono kan sinuwun menapa kemareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu Muga-muga tansah pinaring ana barokah saka panguwasaning Dat Kamur Wendat. Nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae.
Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang loro temen nyoto kowe kang dadi kegantilan ing ati ning pun kakang wong ayu. Kasinggihan wa. Oh, laedan. Wong tua-tua do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Sren karo Indang loro temen. Namung nggirekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nggirekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasane dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngeten Abimanyu dadak mbingung wong tua nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kendir tari wangi nyabrang segoro jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk kurang seneng dadak nganggu serah-serahan sing angel-angel Semar ya ora ngandhakke nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke mawon. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Sren iki ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong atene ora rampung lakone. Ah, wis kowe iki mesti sok ngene iki mutu. Wah, ya karo ndara Siti Sendari. Sopo, Gong? Ndara Abimanyu karo ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang ngene abegi do arep ngopo? Kok ya hoo iki ya ngopo to ya? Petruk iki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, lah ya wis. Gong ya. Oh, senengane sapa? Ki sinuwun sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Ki sinuwun sapa? Raden Ndara Sendari iki kaya wedang. Heeh. Udawa iki kaya wedang. Putih wae iki. Kok putih? Nyumbange mung 50 iki. Ketok soalnya aku apa Udawa? Iya, ada. Sapa kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wala, nek ra taturke sinuwun Ndara Wati ra rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Keng Raka. Lho. Kadangku sapa-sapa sinuwun Mandura ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggung Sratamta Hanerbaya. Ora dalah, tapi Maling kancalaran sekretarin kawane blenganan. Hei, Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe sungsang pawana balik karo ati waran. Balatara. Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Sing tok gadang-gadang manten saka arang kedembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temen. Nganti saiki dina semengko Bambang Sren takon dak karo calon temen. Aku ra iso ngrabeke Leswana Mandra kumono. Wirang bebareng aku isih kaya Prabu Dayudana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Usah penake dhewe lah. Lungguh! Iya. Lagi ini digedak Petruk, gila.
Peleke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya, Petruk. Nggih. Sareh to. Sareh piye? Kuwi piye, Mang? Ora sastra-sastra. Koko Prabu atuh sareh. Iya, sareh piye? Mereka mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kuwi ora gawe sapa lah tak takon. Nek udu gaweanmu gawene sapa? Nyantane Semar derajate kang cepet iso ngaturake stras-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten kae mboten perkais sanajipun ratu karo kawula cilik mboten. Ning menika perkais pambudi daya. Cedaya to Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho mesti kae mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trimo, nek mboten trimo ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Drawati, mengsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggape seprana sune dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nepelekke. Kok. Yo, nek sing ngene iki malang krik ngene iki, yo. Ayo. Ayo nek nyatare ngobrak-abrik Drawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya, wis lah wis. Sikat sisan kowe. Wadake ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegongkile galak, ngegongkile sak kepenake dhewe. Penyahan pirsa mboten? Apa? Bambang Senet menika sinten? Loro temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Senet menika Abimanyu, loro temen menika Siti Sendari. Wah, ora kok ora omong mau-mau kowe ajen. Waduh, anakku. Purna den yo. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bali Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian. Ngantos semoko jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah. Yo. Purnaning gati sura sudrajaning Kang Rat. Soh berasto tengah pinggulah Darmastuti rahayu samyo makaro rahayu samyo pinanggi doro yo Semar.